Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun sedaya ulama, Gus Adi, Bapak Kiai Ismail, Bapak Kiai Tony, sedaya kemawon para ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Mushola, sedaya kaula hormati, kaula takzimi. Wonten pangarsanipun Ibu Ketua Muslimat lan sedaya jajaran pengurusipun ingkang kaula hormati. Wonten pangarsanipun sahabat Fatayat, Ketua Fatayat lan sedaya jajaran pengurusipun ingkang kaula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun. Sedaya para pejabat, para sesepuh, bapak-bapak NU, bapak Banser, sedaya kemawon kaula hormati, panjenengan sedaya saking arah pundi papan kemawon estu kaula mulyakaken lan estu kaula dongaaken mugi-mugi panjenengan sedaya dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Sepindah monggo sesarengan kita syukuri nikmat ingkang luar biasa menika. Niki wonten dusun Kauman, nggih. Jarene dusune alit leres. Pinten RT? 1 RT dusune alit cilik nek kompak ya dadi regeng ngoten nggih. Masyaallah. Dipun paringi sehat lan panjang umur ingkang insyaallah barokah. Pramila monggo sesarengan panjenengan sedaya kaula dherekaken nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala biqauli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Wasilah tahmid wau mugi-mugi nikmate tambah kathah. Pikantuk rezeki sing gedhi. Gelange gedhi, sawahe gedhi, omahe gedhi, bojone gemati ngoten nggih. Kok njuk bojone bareng melu gedhi gitu. Wasilah sholawat mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi dipun catet benjang dados ahli swarga. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, alhamdulillah pinanggihan selapan ingkang kala wingi wonten kliwonan, sakmenika wonten Kauman. Nggih, kula panjenengan niku ajeng nglakoni perkara apik niku kula kan pun matur mesti digodhog kalih napa Bu? Setan, godhok iblis kan ngoten nggih. Nek udan deres ngoten nika ajeng mangkat dalah rasah mangkat anyes ngoten. Bareng nek panase apik ngoten iki ya rasah mangkat gantip wae. Nggih. Eman-eman gantip wae ngoten. Nah, tapi panjenengan tindak dugi mriki berarti insya Allah waget nglewati godane setan sedaya dipun paringi ridane Gusti Allah. Kalian sholawatan sareng-sareng monggo shollu ala Nabi Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah Rabbuna al-kafi wajadana al-kafi bi kulli kafi
dadi apa rugi akhirat mlebu neraka hasbunallah ni'mal maula wa ni'mal nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Allahul kafi rabbunal kafi waswadnal kafi wajadnal kafi bikulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah neraka iku arupa geni yen disiksa ora mari-mari mula kanca ayo padha ngaji mumpung durung ketekan pati hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Allahul kafi rabbunal kafi waswadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Shallu ala Nabi Muhammad Mugi saking sedekahe panjenengan sedaya dados perlindunganipun panjenengan wonten ing dina kiamat. Dados perlindunganipun panjenengan saking geni neraka. Remen ganjaran nggih Bu. Sing bapak-bapak nggih remen ganjaran, sing ibu-ibu nggih remen ganjaran. Seumpami panjenengan niku diparingi watuk pilek umpami. Pas ajeng mangkat ngaji udan angine gede. Njuk akhire mboten mangkat ngaos, mboten tindak ngaos. Takoni nang apa ya kok ora mangkat? Ijen gek masuk angin. Tapi seumpami panjenengan niku watuk pilek tapi diumumke pikantuk BLT. Tidak bisa diwakilkan. Ijen nopo tindak? Lah nggih wancen kok nggih. Kula panjenengan rumangsa rejeki niku paling nyenengke niku dalam bentuk napa? Ya. Dalam bentuk sehat, dalam bentuk duit, remen arto. Nek umpami diparingi HP regane larang iPhone 17 Pro Max. Akhirnya bendinane malah jebule Pro Max ya. Umpami HP larang harganya 25 juta. Remen napa mboten? Wah, ketoke ndelokke HP-ne kancane sing larang kepengin sesuk ganti ngoten niku nggih. Napa melih cah enom pengine ganti nek wong tuwa ngoten kadang nganti HP-ne kareti bareng ra ganti to. Ning nek cah enom wah ono HP larang kepengin, ono apa-apa larang kepengin. Padahal janjane dari tubuh kita sendiri itu saja pun sudah banyak nikmat yang kadang lupa kita syukuri. HP-ne larang ora umum nek padane dhewe mboten duwe kuping saged telepon napa mboten. Malah tutuki HP-ne bodol ki jebule kupinge sing ora krungu. Gusti Allah maringi kuping kiwa tengen alhamdulillah nek dhewe tangane gek nyangking kena tempelke sing kene sing kiwa gek nyangking kena tempelke ting tengen nggih napa mboten mboten sah dadak les mboten sah dadak kursus iso bedake endi suarane bojone dhewe endi suarane bojone tang ayo gitu jajal nek pamane kuping niku ming enten setunggal panggonane ting kelek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngoten to. Lagi ngopo ning kono? Sibuk. Repot, nggih mboten?
Badhe nuju nyuwun ikhlasipun panjenengan sedaya monggo sesarengan kita kintun Fatihah kagem almarhumah Ibu Sarmi menika jamaah muslimat ingkang badhe nuju mitung dinten mangkih dalu. Kula panjenengan dongaaken mugi-mugi almarhumah dados almarhumah ingkang sedanipun husnul khotimah, ingkang dipun mulyakaken wonten ngalam kubur. Mugi-mugi waget dugi swargane Gusti Allah. Wasilah bendintene biasane ting muslimat ngurip-urip agamane Gusti Allah sehingga dimulyake kalian Gusti Allah awit saking alam kubur dumugi swargane Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Alhamdulillah mugi Fatihah kula panjenengan dipun tampi dening Gusti Allah. Ganjaranipun menika dugi almarhumah Ibu Sarmi. Lan ganjaranipun ugi lumeber dhateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Para ibu sedaya ingkang kula mulyakaken lho. Nek ngeling ngoten niku njuk dadi ngeten nggih. Ha iya, awak dhewe saiki urip kadang ana sing gaya mengoyak butuhan donya, lali butuhane akhirat. Pokoke dhewe urip ing donya nek mangsane nyambut gawe ya nyambut gawe, nek mangsane ngibadah nggih ngibadah. Wong menungso niku nek diceritani, nek diiming-imingi sangune donya meh kabeh semrintil kepengin. Tapi nek diiming-imingi sangune akhirat mboten kabeh kepengin. Ana gawean gajine gede kabeh rebutan daftar leres napa mboten? Tapi nek ana pengajian ganjarane gede mboten kabeh kersa tindak. Nggih. Napa kok nek sangune urip semerintil tapi nek sangune mati mboten pati semerintil mergo awak dhewe kabeh wis tau urip ning durung tau mati. Mulane sok enten sing meni ngeten, sesuk nek mati ke butuh sangu akeh nek ora ngandel kono jajalo. Ngene ngoten nggih. Tapi dhewe nek kadung innalillahi golek sangu saged napa mboten? Uripe dhewe teng akhirat sak lawase niku ya tergantung piye dhewe urip teng donya sing sedhela. Nggih. Urip teng akhirat sak lawase ajeng kepenak napa mboten kepenak niku ya tergantung dhewe urip teng donya sing sedhela niki dienggo apa uripe. Mulane kula kan sok matur dadi pejabat monggo, dadi guru, dadi miliarder, dadi pengusaha, dadi petani, dadi pedagang sing sukses. Ngoten nggih. Tapi jangan lupa kesuksesan kita itu disyukuri. Bagaimana cara mensyukuri? Sorfun ni'am fi taatillah, mensyukuri nikmat Allah itu dengan cara digunakan kanggo taat marang Gusti. Sing duwe jabatan berjuang dengan jabatannya, yang punya ilmu berjuang dengan ilmunya, yang punya tenaga berjuang dengan tenaganya, yang punya harta berjuang dengan hartanya. Apa yang kita miliki ning ayo bareng-bareng berjuang kanggo agamane Gusti Allah. Mulane panjenengan nek duwe tangga ajeng mangkat ngaji diopiai, ayo do mangkat ngaji. Wong dene wong niku akhire gelem utawa ora urusan keri, sing penting dhewe ngejak ning nggon barang apik, insyaallah pikantuk ganjaran dipun ridhoi marang Gusti. Balik melih wau teng rasa syukur. Menungso niku janjane nikmate kathah. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Nek ajeng ngitung nikmat saking Gusti Allah mboten saged saking kathahe. Ewah dene semanten sok enten napa mboten sing gersula? Enten. Niku mboten mergo kurangi nikmat ning kurangi rasa syukur. Mula wong sing paling kepenak niku wong sing paling gelem syukur.
Alhamdulillah tangi turu isih duwe kuping loro kiwa tengen. Jajal padane kuping siji kaya wau kula matur pindah ning ngisor kelek. Lah yo angel ajeng telepon mang dadak ngeten. Apa meneh awan-awan panas ngeten iki rung sempet adus keringetan bar ngene terus ngene. Halo, bar ngene meneh semaput malahan. Masya Allah. Tapi ewoh dene semono dhewe kadang lali ngucap alhamdulillah. Nggih. Diparingi lesan, diparingi ilat, saged ngrasake maeman werna-werna, iso mbedake endi iwak sapi, endi lompong. Gitu. Tapi kadang dhewe ya lali ngucap alhamdulillah. Nyatane nek pilek utawa watuk rada ora iso ngrasake asin wae rasane nikmate kurang. Leres napa mboten? Ya nggih. Karang dhewe niku diparingi ilat, iso mbedake endi degan, endi teh, maem ya iso ngrasake, endi sing iwak sapi, endi sing MBG. Nggih napa mboten? Saged ngraoske MBG to? Jenengan nate ngraoske MBG? Kulo kit zaman alit niku mboten sombong bukan apa-apa dari sikit saking kulo alit pun ngeraos ke MBG Bu. Makan berkat gratis. Nggih napa mboten? Muslimat Fatayat NU mesti pernah makan MBG. Makan napa? Berkat gratis. Dan alhamdulillah kit saking cilik tekan sakniki umure kula pun 36 tahun makan MBG mboten tahu keracunan Bu. Makan berkat gratis, Masya Allah. Pancene nggih awak dhewe wong Jawa niku alhamdulillah diberikan kesempatan sedekah ping pirang-pirang. Leres napa mboten? Titik-sitik genduren, sitik-sitik slametan gitu. Genduren niku intine sedekah, asedekah tutarudul balak, sedekah tolak balak bendo diparingi slamet. Mending paringi slamet napa paringi mas slamet? Masya Allah. Shollallahu ala Nabi Muhammad. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, kumpul-kumpul ngeten niki insyaallah ganjaranipun ageng. Kula panjenengan dipun dawuhi kalian Kanjeng Nabi istaktsiru minal ikhwan. Kondok akeh golek sedulur, akeh golek kanca. Ning mboten nate didhawuhi kon golek musuh. Kon golek sedulur, kon golek kanca. Mulane karo tangga teparo do sing rukun. Pripun carane nek dijak pirukunan ya gelem. Sangger wong kok dijak pirukunan angel berarti ora gelem dijak rukun. Kan ngoten. Dugi mriki kinten-kinten mudeng napa mubeng? Kanjeng Nabi ngendikane istaktsiru minal ikhwan fa inna likulli mu'min syafa'atan yaumal qiyamah wal murad as-sulaha. Berarti kondo ngokehno sedulur, ngokehno kanca. Tapi enten terusane krana sak temene wong iman iku iso ngekei syafaat ning dina kiamat. Berarti kon golek sedulur ning sedulur sing iman. Terus enten terusane wal murad as-sulaha maksude niku tegese niku wong iman ning sing do sholih. Iman tur sholih aliase yo iman ning yo nglakoni perkara sholih. Nggih, mboten berarti kula panjenengan berarti nek karo wong sing ora iman ora sholih ki res mangkancani disengit wae. Nek ngoten berarti leres napa mboten? Maksudnya nek ana wong sing ijek durung bener, ijek kakean maksiat, ora njuk dheweke kon nyengit, njuk ra semangkancani niku mboten. Tapi dhewe niku maksudnya kon kumpul karo wong sing iman, wong sing sholih supaya ne dhewe niku iso nglakoni perkara sing sholih lan iso tetep imane. Krana napa nek jarene wong Jawa tresno jalaran saka kulino. Enten malih jare aja cedhak kebo gupak. Nek sering dolane karo bakul parfum ya mesti kecipratan wangi, kecipratan parfum.
Nah, toh ning nek kok dolanan minyak ya kecipratan minyak. Kok dolanan kumpul karo wong iris brambang ya mesti mambu. Dolanan duit ya mambu. Napa duit enten ambune? Paham ambune duit? Nek kalih ambu duit ngalim kabeh nggih. Masyaallah. Makanya kula panjenengan kondo kumpul karo wong solih itu juga jadi salah satu sing marakno atine ayem tentrem. Mulane kan obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan yang kedua sholat malam. Dirikanlah. Yang ketiga berkumpullah dengan orang. Kon kumpul karo orang soleh, mboten Pak Soleh lho ya. Kumpul karo. Oh nggih, pundi? Oh lah nek Mbak sinten asmanipun? Nek Mbak Hanif ya kumpul karo Pak Soleh pancen nggih. Nggih. Mboten napa-napa khusus Mbak Hanif, nek awak dhewe ya mboten kena kumpul karo Pak Soleh gitu. Ning kon kumpul karo wong soleh. Nggih to. Nah, tapi sing dimaksud iman tur jelas solihe niku berarti wong para ulama. Ulama yang ahli ilmu wal amal. Hati-hati nggih, krana awak dhewe niku mboten kabeh wong alim niku ngamalke sesuai karo ngilmune. Contone awak dhewe kandhani, aja dosok rasan-rasan yo. Nggih, ngono. Ning engko mulih saka kene andani oh anggo kudung kok pletat-pletot kaya ngono kaya ondel-ondel. Nah, niku lah manusia. Do sing rukun nggih, nggih. Rukun napa mboten? Nggih. Tekan ngomah tanggane sepedane anyar plirak. Pendelak. Makane mumet ora mergone darah tinggi ning mergo geblerengen motore tanggane sing anyar. Ya. Nggih. Niku berarti jenenge duwe ngelmu ning ora malki. Oh, sedekah marai mlebu swarga. Ning nek dijak urunan ngomongi, alah wingi ya wis kok saiki urunan meneh. Urunan wae muslimat ki. Nah, niku berarti ngerti nek sedekah marai mlebu swarga ning ora gelem urunan pelit. Nah, jenengan remen boten kali tiyang pelit? Boten. Nek umpamane jenengan kagungan arta 50.000 karo 100.000 wau sing teng tas niku sing dilebetke pinten? Berarti jenengan pelit napa mboten? Ning remen mboten kali tiyang pelit. Berarti wong pelit wae ya ora seneng karo wong jenengan ngaku kiambak lho ya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ketanggor meneh ora tau ngaji, mending ngaji entuk ganjaran silaturahim, entuk ganjaran tholabul ilmi, diparingi ganjaran akeh karo Gusti Allah, dibukake dalan swarga, ora ketung 2000 utawa mau 50.000 le njaluk susuk nganti pirang-pirang. Ning lak njuk gelem sedekah tinimbang ning omah karo ngalamun bayang-bayangake yo janjane nek umpamane aku ki duwe omah sing apik malah akhire ming do mumet le kakean bayangke aja sok banding-bandingke rezekine dhewe bandingke rezekine tanggane ndak malah marai mumet. Nggih napa mboten? Ana wong to Bu di penjara, bareng ning penjara angger kertas ki diitung 100, 200, 300, 400, 500. Jebul selama dia hidup itu waune niku nuwun sewu ada cerita dia adalah seorang pejabat tapi korupsi. Bareng ketangkep polisi ning jero penjara dadi kertas niku rumangsane duit. Masya Allah. Naudzu wis arep dadi pejabat nyogoke gedhe. Nggih napa mboten? Ana sing ya disogok gedhe, nggih napa mboten? Sing nyogok karo sing disogok padha-padha nerakane leres napa mboten? Lah ya.
Awak dhewe lahir Islam, gede Islam, matine durung tentu. Metu iman, gedene iman, matine durung tentu. Lah nek pas bar disogok malah ternyata ayo. Nggih napa mboten? Mulane kabeh menungso niku duwe dosa. Dhewe teng mriki niki rakyat Kupen tak ajak ayo dhewe timbang fokus karo dosane tanggane mending ngurusi dosane dhewe. Termasuk salah satu carane diresiki atine, carane mangkat ngaji. Ben muga-muga diridhoi karo Gusti. Ora ketung panjenengan iki Pak Bu, mulane sesuk meneh panase ngene, ganti pes sesuk meneh. Ayo saiki do mangkat ngaji. Ora ketang tekan mriki mapan ngeten iki yo ge assalamualaikum langsung. Nah, kan? Tapi niate ngaji ganjarane ngaji walaupun mangko tekan dalem apa mau ngajine nganu apa ya lali ning ketemu karo yu nganu kae kok mau kok wingi wis tak tembungi utang oleh jarine lumayan kan ngoten nggih. Yang penting kula panjenengan niat ngaji pinter niku bonus. Angger kula panjenengan ngibadahe kok pun golek ngelmune supayane tata cara ngibadahe leres wong dene kok rampung ngaji langsung lali insyaallah tetep di ngapura marang Gusti. Alhamdulillah nggih. Cobi wau kula ngaose nerangke napa. Dereng nganti tekan dalem pun lali sinten niku? Nggih wong dheweke panggonane lali wah dene semono gene kok arep ana sing ora gelem istiqomah ngaji. Ngopo to kok urung gelem mangkat lah jan butuhane jek akeh kok iya. Ngenteni rande butuhan ya sesuk nek wis tekan dimangsane dikentong dawa niku lagi rande butuhan. Ning dhewe ning akhirat arep kepiye bingung leres napa mboten? Kadang-kadang ngeten niki mboten lek mergo kula niku meden-medeni lho Pak Bu. Tapi awak dhewe nek mboten kalih dielingke ngeten niki kadang-kadang niku lali. Ajeng ibadah niku nek pun meni perkara donya niku ngalah-ngalahke segalanya. Nggih. Pun nyimpeni duit, ajeng dinggo sedekah, moro-moro ana wong tawa lemah, regane murah. Kosek mending tak gawe tuku lemah. Kan ngoten. Arep mangkat haji wis nabung-nabung tekan mangsane mangkat kayak ana wong adol lemah murah. Alah tak ge tuku lemah dhisik wae. Niku menungso. Makane sing jenenge ibadah niku kadang kudu karo dipeksa. Nek mboten kalih dipeksa rasane ya wegah. Jajal ngeten iki pinara karo kadang-kadang lah jan kok suwi banget to ki karo mega srana mega srene boyoke wis kadung panis, dengkule wis kadung gringgingen nggih napa mboten? Nggih. Masya Allah. Napa melih nek nom-noman hayo nek luweh mending tuntunan apa tontonan nek canom niku? Nek tontonan rame napa sepi? Padahal ngadeg napa pinara? Pikantuk snack napa mboten? Ning sening napa mboten? Ambok tekan jam 1 wengi lakoni napa mboten? Jajal pengajian ngadeg ora ana tratake ora oleh snack tekan jam 1 bengi. Walah kelakon kula omong dhewe teng mriki ra ana jamaahe. Mulane kula matur wong niku nek karo perkara donya gampang kepincut mergo awak dhewe tau urip ning durung tau mati. Balik malih teng ngene urusan syukur wong niku aja kakean gersula sing jenenge menungso urip wis mesti duwe ujiane dhewe-dhewe ana sing bandane pirang-pirang ning kok jebule diparingi bojone mata keranjang ana sing diparingi bandane pas-pasan tapi suami istri saling mencintai. Ana sing suami istri mencintai bandane pirang-pirang ujiane dereng diparingi putra. Ana sing paringi putra pirang-pirang ning ekonomine kurang.
Ana sing paringi putra pirang-pirang ning putrane ana sing bejujak nganti bentinane marai ibune tukul sungune pirang-pirang. Niku jenenge menungso urip niku mesti enten ujiane. Bentuk ujian itu adalah salah satu cara Allah niku supayane dhewe niku saya cedhak marang Gusti. Rezeki bentuke werna-werna, termasuk wau kula matur kuping, mripat. Mripat niku rezeki napa mboten? Rezeki iso kula nek sok matur nika iso bedake endi sing putih, endi sing ireng, endi sing raine putih, gulune ireng gitu. Dan niku karena mata. Sing awak dhewe niku masyaallah luar biasa. Nah, kembali ke hadis Nabi wau, dhewe kon kumpul karo wong solih, tapi supayane bener iman tur solih, iman lan amal solihe bener, ojo awak dhewe niki kados kula panjenengan sampai ninggalno para ulama, wong sing ngalim. Tak maturi Bapak Ibu, di antara perkara sing marai atine dhewe mati itu siji, pengen mlebu swarga ning ora berusaha entuk swarga. Loro, wedi nyemplung neraka ning nglakoni perkara sing marai nyemplung neraka. Umpami ngeten, sego marai wareg. Ana sego ning pawon. Dhewe ning ruang tamu ngerti sego marai wareg ning dhewe ra gelem mara njipuk sego, kira-kira sida wareg napa mboten? Pengen mlebu swarga ning dibuka Riyadul Jannah, taman surga, di bentuk taman surga di dunia niku kan pengaosan ngeten iki. Pengen mlebu swarga tapi dibuka ke dalan swarga ora tau gelem mangkat. Tekan swarga napa mboten? Mboten. Wedi karo neraka, ora pengen nyemplung neraka, ning bendinane oleh duit sithik gawe judi online. Berarti nyemplung neraka napa mboten? Nggih, makane niku. Iku marai atine mati. Nah, supayane napa? Dhewe niku berarti ben dibuka ke dalan swarga. Berarti nek ana dalan swarga, bukake dalan dhewe mangkat. Kumpul karo wong solih, insyaallah pikantuk syafaat ing dina kiamat. Amin Allahumma. Nderekke para ulama supayane napa? Padane arep dahar, segane nang pawon. Dhewe ning ruang tamu, arep njupuk sego ning pawon. Niku njuk nderek para ulama niku kan sing preso dalane. Dadi dhewe mboten kesasar. Arep ning pawone dhewe kok malah nyasar mlebu tekan kamari tanggane, lak malah bahaya. Nggih napa mboten? Nah, makanya ulama itu adalah yang membimbing kita. Makanya ketika Kanjeng Nabi matur dening malaikat Jibril, Sa'altu Jibril an ashabil ilm, Kanjeng Nabi matur dening malaikat Jibril tentang orang yang alim, para ulama, kiai, bunyai, Pak Ustad, Ibu Ustadah. Ngendikane malaikat Jibril napa? Hum suruju ummatika fid dunya wal akhirah. Mereka ulama itu, kiai bunyai adalah pelita lampu obor kanggo umat Nabi Muhammad fit dunya wal akhirah, teng donya tekan akhirat, supaya nek uripe teng donya mboten kesasar susur, slamet tur slamete tekan nggih. Nek umpamane kula duwe ngilmu perdagangan, jenengan tak ajari ilmu dagang, slamet uripe jenengan teng donya jadi pedagang sukses. Jenengan jadi petani, kula duwe ilmu pertanian, tak ajari ngilmu bercocok tani, jenengan sukses. Berarti selamat donyane jadi petani sukses. Tapi nek jenengan boten kalih dibekali ilmu ibadah, boten ngerti carane ngibadah, jenengan mungkin selamat teng donyane dadi wong sukses, ning durung tentu selamat teng akhirat. Dadi dokter butuh ilmu kedokteran. Nggih napa mboten? Nek umpami panjenengan niku dijahit, wah arep operasi, terus arep dijahit karo tukang jahit klambi. Kersa napa mboten? Mboten, kabeh ana ahline. Berarti arep dadi dokter butuh ilmu kedokteran. Arep mulang, berarti butuh ilmu pendidikan.
Tapi kula panjenengan ajeng bertani butuh ilmu pertanian, ajeng berdagang butuh ilmu perdagangan. Tapi sing dadi dokter, dadi tani, dadi pedagang, dadi nopo mawon kabeh butuh ngelmune Gusti. Leres napa mboten? Lah nggih, makane niku pentinge kula panjenengan belajar ilmu agama. Aja sampai bosen. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Cobi tak mireng suwantene saking sang ibu-ibu riyen nggih. Monggo. Kita badhe selawat napa enten request napa mboten, Bu? Nderek mawon. Selawatan. Napa dangdutan? Dan derek kok solawatan apa dangdutan solawatan nggih cobi sareng-sareng nggih. Sholatullah salamullah Sholatullah terus tawasalna Masya Allah, nilainya 100 tepuk tangan kagum ibu-ibu. Sakniki bapak-bapak. Kok darang-darang kok digeguyu. Jangan mau kalah, Pak. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Sik menang sik to, Bu? Nggih mboten apa-apa nggih jenenge selawat nggih. Tapi mangke nek bapak-bapak tak mirengke suarane bapak-bapak riyen nggih. Monggo Pak, sholatullah. Pun lah mboten sata wasalna kula mboten tegel. Wong Mas tukang son wae melu ning ming suarane lirih-lirih Mas. Awas lho engko nek malah metune lewat mburi suarane lho ya. Ming derek. Lumayan ra kitung celumak-celumik pun pikantuk ganjaran nggih Mas. Masya Allah. Nilaine pira nek semonten niku nggih? Swidak jarene. Ya Allah ya Rabbi, shollu ala Nabi Muhammad. Tasih lanjut ngaose. Tapi pun setengah gangsal niki lho Bu. Dereng salat asar. Nggih, lanjut sekedhik malih nggih. Bakda niki kula panjenengan butuh salat asar. Kula sok matur aja nganti salat asare sarip, asar ning campur karo lah nggih. Wow kula matur, oh kondo kumpul karo wong sholih dan ternyata ulama wong iman sing sholih ngerti ngamale sholih tata carane adalah tiang alim ulama itu adalah obor kula panjenengan donya tekan akhirat. Terus malaikat Jibril ngendika tuba bejo. Sinten sing bejo liman arafahum kanggo wong sing gelem cedhak mengenal para ulama. Wal wail lan cilaka sinten sing cilaka liman angkarahum wa abghadahum sapa sing ngadoh mengingkari dan bahkan sebel ora seneng karo ulama ngendikane malaikat Jibril iku dadi wong sing cilaka. Cilakane napa? Nah, niku wau kan nek sing kenal beruntung, nek sing ngedoi cilaka. Jenengan ajeng diterangke sing untung napa sing cilaka riyen? Pengene sing bathi pokoke nggih. Untungnya napa mengenal ulama kula panjenengan Masya Allah wong nderek ke ulama kan nanti tak terangke hadise kula tenggene Kupen pernah di Kliwonan 2 kali leres nggih tenggene Karanglo pernah 2 kali tenggene Paingan pernah 2 kali di Kauman 1 kali kula nate nerangke ana wong kok mirengke ngaji 2 jam dahar ngancani dahar 2 plokan ngancani tindak ulama 2 jangkahan mirengke ora ketung 2 kata niku bakal diparingi napa Bu? Pahala yo jelas kok cari aman banget pahala ning pahalane napa? Itu senengane ngene nek Kupenke ditakoni malah guyang-guyu tok nah.
Ya, pahalanya adalah mendapatkan 2 surga yang masing-masing surga lebarnya adalah seluas 2 kali dunia. Kulu jannatin mislud dunia marrotain. Niku ming nderekke 2 jam. Berarti enten untunge napa mboten? Enten. Terus enten sing tanglet kok enten nggih, tiyang niku kok mang dadak rebutan unjukane para kiai. Podo-podo teh ae kok malah milih sing sisa. Kan ngoten nggih. Ternyata itu bentuk tabaruk nderekke nggih para riyin, para sahabat juga begitu. Intine napa? Tabaruk, nyuwun berkah. Nggih, nek kula panjenengan sak menika badhe nyuwun berkahe Kanjeng Nabi, unjukane Kanjeng Nabi saged napa mboten? Nganti ana sing meni saged perlu diperiksa ke RSJ. Nggih. Lah terus pripun carane? Ya berarti sakniki tabaruke nyuwun dateng pewarise para nabi. Sinten warasatul anbiya? Nggih para ulama. Yuk nyuwun barokah. Kan ngoten. Bahkan niku bentuk nyuwun barokah nek biyen Kanjeng Nabi niku terus napa niki? Sebagai bentuk rasa cinta, mahabbah, seneng. Bahkan kula panjenengan soalnya nopo ada 2 hadis riwayatnya Imam Bukhari, Imam Muslim. Satu almar'u ma'aman ahabba, yang kedua anta ma'aman ahbabta. Sama inti maknanya adalah kula panjenengan besok bakal didadekno siji karo wong sing kula panjenengan senengi. Nek kula panjenengan seneng dateng ulama, insya Allah sesuk dadi siji karo para ulama. Kanjeng Nabi niku mawon ngantos riyen nek ngunjuk ngoten niki bekas bibire Siti Aisyah niku di napa niku Kanjeng Nabi ngunjuk bekas unjukane Siti Aisyah, bibire ditempelke bekas bibire Aisyah. Sebagai bentuk romantis tanda cinta. Kan ngoten. Jenengan nggih nate tingkatan nggih, Bu? Oh pas nganten anyar tok. Saat niki pun expired monggo. Pun nganten lawas. Nggih jarine enten sing crita nggih, njuk pun tak praktekake ning. Ha pripun hasile meneh? Alah, ana sing resik kok malah sing mambu gudal malah meni ngono Bu. Masya Allah. Yo nggih, pancen ajeng gawe ganjaran niku rasane abot kan ngoten. Oh tapi ternyata banyak sekali keuntungan kula panjenengan caket dateng para ulama. Bahkan ulama itu bisa memberikan syafaat kagem kula panjenengan. Alhamdulillah. Ada sebuah hadis marfu yang tertulis dalam Is'adur Rafiq. Jadi hadis marfu. Gusti Allah ngendika ngeten. Ngendika dateng para wong alim. Ngendikane Gusti Allah pripun? Isfa fitala mirdatik walau balagot adadan nujum. Syafaatono kabeh santri-santrimu walaupun kabeh santrimu iku saakeh lintang-lintang. Jadi walaupun santri itu sebanyak bintang di langit, kalau kita cedak marang ulama kok besok disyafaati karo ulama, insya Allah ditompo marang Gusti Allah. Dan masih banyak lagi janjane Bu. Tapi berhubung waktu sudah sore koyok ngeten niki, semoga suatu saat kita bisa berjumpa kembali. Dadi enten malih hadis menawi mboten klentu wonten kitab Mukasyafatul Asror utawi wonten kitab Irsyadul Ibad nggih. Teng kitab Irsyadul Ibad. Ternyata besok tenggene Siratal Mustaqim. Idza ijtama'al alim wal abid ala sirat, nalikane enten wong alim karo ahli ibadah. Wong alim niku sinten? Wong alim niku sing duweni ngelmu agama. Ning sing dimaksud teng mriki ya duweni ngelmu agama tur ngamal sesuai ngelmune. Ana wong sing ahli ibadah tok ning mboten ngalim, kan ngoten nggih. Tenggene sirat jembatan sirat. Siratal Mustaqim nek kula panjenengan. Terus Gusti Allah ngendika ngeten. Gusti Allah ngendika dateng tiyang sing ahli ibadah, udkhulil jannata wa tana'am bi ibadatik. Kon do mlebu swarga dan kon menikmati surga karena ibadahnya. Terus Gusti Allah ngendika malih dateng tiyang alim, pripun ngendikane? Tifhuna. Sing tiyang alim kon mandek sik ning kono. Mergane napa? Fasfa liman ahbabta. Disyafaatono dateng wong sapa wae sing mbok senengi. Dadi nek dhewe cedhak karo ulama, ulamae
remen terus Gusti Allah ngendika syafaatono wong sing mbok senengi. Krana napa? Bagi siapapun fa innaka la tasyfa' li hadin illa syufi'ta. Sinten mawon sing ditunjuk karo ulama arep disyafaati pasti ditampa marang Gusti Allah. Faqama maqamal anbiya, krana ulama diberikan kedudukan seperti kedudukannya para nabi. Walaupun beda, ulama dengan nabi itu beda, tapi seolah diberikan kedudukan yang sama. Maksudnya isoh mensyafaati karena setelah meninggalnya nabi yang menyebarkan ajaran Islam adalah para ulama. Kan ngoten niku untunge dan masih banyak lagi dereng tak terangke rugine nopo, bahayanya luar biasa. Tapi keranten sepindah malih sampun setengah gangsal langkung wau jenengan ngendika dereng salat asar. Semoga suatu saat kita bisa berjumpa kembali dalam keadaan yang sehat lahir batin, jembar rizki, panjang umur, anak solih solihah, keluarga sakinah mawaddah warohmah. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, kathah para ulama ingkang rawuh doanipun dipun suwunaken para ulama. Jenengan ampun kundurin sekedap nggih. Kula sok matur to, mangke nek dongane keri cara genduren berkate keri. Kan ngoten. Monggo dipun suwunaken kalian Bapak Kiai Adib nggih, wonten Gus Adib. Utawi iki monggo kathah ingkang rawuh kula panjenengan amin kanthi ikhlas dan semangat mugi-mugi dados wasilah dipun kabul sedaya hajat. Dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, semanten ingkang waget kawula aturaken dhateng panjenengan sedaya, anamung sadangunipun kawula matur tentu kathah kelentunipun pramila saking menika kawula estu nuwun agunging pangapunten. Nek mboten jan bener-bener kepepet banget kula memang selalu bagaimana caranya sing jenenge ngaji niku 4:30 pun rampung. Karena nek 4:30 rampung mangke kalih tambah doa kadang jam 5 kurang seprapat gek rampung supayane ampun nganti do mboten sujud asar. Semanten Bapak Ibu sedaya sepindah malih matur nuwun lan nuwun agunging pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.